Halo teman-teman, iki baru lagi di rumah Mbak Isi. Iki mau leng kon masang spray ngene iki ini paling ngerti nggo gletakan iku ya. Wis berisik. Mbak Yuna. Ini mau disobek plastiknya. Ya usah, Mak. Iki toh plastiknya iki sing mbok sobek. Kayak ini kok dhuwur ni pipi ta, Dok ya? Dhuwur. Ayo, Pak. Ya kok nyopet. Pelan-pelan. Bayar lagi,
Nyambung itu, rono re, ekono re ini. Cukup orang bisa yang di tangan loh yang. Nah, ini dikit. Jadi harganya 10 main satu. Cukup orang dikit aku susah susah. Ini sih spray. Aku sumpah. Ini sih spray kawetan kan. Sing nek karete kan. Eh, enggak cuci kok. Paling spray ini mamamu kan. Ya, ini kok nyesel nang kene to. Awas, tak sapukan ini di sini. Aku sering tukang harus sampah terus Mbak Imas menyapu. Iya, bentar. Udah, Dek. Bawa di mana, Dek? Ini. Mau ngomong. Mau Mbak lanjut golek dongkel lor arep tak sayur bening, tak masak ning omah. Mbak iki balik wis duwe lawuh ya. Oke, iki wis pasang sepeda. Ya Allah, bentar pecah iki. Aduh, pinter ya Allah. Cah wetok iki ngene kita ya. Ya. Ya, nek cah wetok iki ngene kita wi Alwi. Ya iki. Sampai cah lanang ya ngene iki pinter bantuin mama. Nah, dok, diparakke mburi, dok. Mbak.
entot. Ora, mesti dasarnya bunyi kayak entot. Masak ngomah wae soalnya kalau tak sambi-sambi omah mbak nung gawean okeh teman-teman ya jadi tak tinggal tak mending tak masak ke ngomah masakit jadi tak masak ke ngomah jadi kalau es matang kita goreng. Oke, ngono ya videonya teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.